bintang tamu. Nggih, ditanjak kemawon Mbak Eka, monggo. Aduh-aduh. Menika bintang tamu kula. Wis jan penyanyi kondang. Ayo binatang bintang tamu karo batang tamu ya. Aku batange. Ora kuat, ndak ngentekke batu ora. Jan kiai kok lesedet. Ora. Tak kira ki ya disepoti. Jambe sinigar karo MC-ne. Ngaten. Ning jenengan jambe sing apik menika jambe sing basa. Ya lah nggih mboten to. Mboten to Pak. Menika nggih awon tanpa rupi. Nggih. Budhe kula sing tak Nggih. tresnani. Rama itu Mbak Eka. Pokoke jan jos. Pripun to? Apa kuwi? Aki iki wah penting grendel nek wong wedok dabote. Lah iki saliyane dadi sinden ki lak ya dadi manol. Nah. Dadi manol. Pamane sing gawe resiko karo kene langsung tonyo. Kandhane kok lakune niku. Oh. Jan biayeni. Tebihan wau ki sampun kawis tinggal suwantene gali-gali. Gali-gali. Sing mreksani sing mirengke saking dalem mesti sapa to kae? Pesindene sapa to kae? Dibayangke sajak lek lencir kuning. Mesti bayangke, wah koyone Niken Salindri. Iya. Bareng sowan mboten sok tindak wonten dalemipun Bapak Sutamto lagi teko ngarepan kono. Waduh sinden Rainaga. Kayak sing ndelok ke radio mau kecele. Sing penting sehat. Sing penting sehat. Lak yo waras to. Waras. Heeh, sehat ki lak yo karo waras. Waras, sehat ya waras. Enek sing dedeke blegere ketoke lencir dhuwur apik kae. Ning pikirane ora waras. Ora waras. Yo akeh. Oh. Lak yo ngono. Yen aku ki rada waras ya rada ora. Rada ora lah piye? Yen aku rene ki aku waras. Ora dibayar. Nek waras ora dibayar. Ora dibayar. Berarti Kudu ora waras. Oh ngono. Kaya kowe barang ki nek kene ya kudu Oh, iya. ora waras. Padha ya wong panjenengan budene ora waras kok aku gelem ngancani. Berarti aku ya ora Ya waras. ora waras padha wae. Sing nanggap ya ora waras. Heh, Pak Sutamto. Lah ngerti Pak Sutamto waras kok nanggap wong ora waras kan berarti melu ora waras. Pak Sutamto kuwi piyaine bijaksana. Oh iya, ayo dicapke sik, dicapke Ngerti sik. wong ora waras diklumpukke. Disoting engko diwehi dhuwit mulih. Ngono kok iso ora waras. Pak Sutamto kayak disalami sik. Pak Sutamto piyaine ingkang pundi? Saya menika. Nggih, sapa Ibu ora? menika kan kanjange wonten rumah sakit kali ibu jenengan nika le. Oh ngaten. Nggih bupati sampun almarhumah. Nggih. Pak Sutamto, menika kula kauget-uget ingkang nderek sowan, Pak. Nderek mangayu bagya anggenipun Mbak Salsabella Alivianisar kalian Mas Bagus Eko Dian Saputra menika manjing ana ing samudraning bebrayan agung. Muga-muga tansah pinaringan bagya mulya. Amin. Pinaringan panjang yuswa sing berkah. Amin. Muga-muga engko nek wis dadi manten ngene iki nantenan taliase saka Gusti ya kuwi putra lan putri ingkang soleh lan solehah. Ya. Amin ya robbal ngalamin. Yo mula wae ya Mas ya ndang ditengi. Yalah kok iso. Lah wis ijabe mau berarti wis resmi to ya. Oh iya nek wis dadi bojone iki Wis terserah arep mbok odel-odel ora apa-apa. nggih. Nderek mangayu bagya Pak Sutamto, kula mboten saged sowan mriku amargi mike mboten candak nggih Pak. Nah, dugi mriki kemawon lho Pak Sutamto malah tindak mriki. Nggih. Pripun Pak? Pak Sutamto ngersakni langgam menapa? Mimpi. Oh, mimpi. Kados riyen. Oh, nggih. wis tau nanggap to. Napa? Ya mbiyen wis tau nanggap. Piyaine ki tindak ana nggonku. Oh. Rawuh ning nggonku. Pesen berarti. Aku ki lak ya Sragen to, Bude. Heeh. Sragen, kecamatanku lak Sukodono. Beda tapi Ya. karo kene. Nggih. Terus kelurahanku Baleharjo. Baleharjo. Lah, dusunku iki sing rada Ada bermasalah. dusunku tak omongi kene. Apa? Dusunku ki njumbleng ngono. Oh. Jumbleng, Pak.
Kersa tenjumblek monggo. Jumblek kok pamerke. Lah wong jenenge nggih niku kok. Ha iya apa-apa. Ora apa-apa. Malah bangga ya, Pak. Nggih sinaringan rencang-rencang Ganesha, nderek belajar nggih Pak. Nderek sowan wonten dalipun Bapak Sutamto. Niku atur lelipur nderek tetembangan apa Bude? Lah wong campur sarene karo penyanyine larang penyanyine kok piye? Pripun to? Penyanyi karo campur sarene larang penyanyine. Oh, salah jenengan. Panjenengan kene ngomong larang arep mateni pasaranku. Kok iso? Kados ngeten iki awake dhewe iki basane kaya ora mbutuhke ya. Lah, Ora pati butuh. ora mikir Ora awake dhewe. mikir awake dhewe. Ben dipikir Pak Sutamto. Nah, ben dipikir kajenge Pak Sutamto mawon. Ngapa awake dhewe mikir kok? Karo panitia. Iya. Yo, Ayo. mumpung tamu tasih lenggah Mbak Eka. Yo, Menika panyuwunanipun saking Bapak Sutamto Oh, ngersake nggih. langgam ngimpi. monggo dipun Mumpung aturaken. keluarga ageng besan menika saking Bapak Daryono Ibu Mujianti pilang masaran Sragen taksih lenggah nenggani. Anu langgamipun ngimpi dipun Ngimpi. bawani sik ya Bude. Bawani terus langsung diseragenke Mas nih. Ngaten. Ya. Ini kersane guyak. Nyuwun Guyub. tintinganipun Bapak nggih. Pelok nemipun sepinten? Monggo Mas, 6 abang Mas. Aku tak melu sinau ya Bude. Alah sinau. Panjenengan iki paling ora rak ya sinden senior misuwur. Sinjen Rainaga iki mau. Ya, wong panjenenganipun lak kala rumiyin sampun nyindeni Ki Gondo Darman. Walah. Suwargi. Nggih Suwargi, Pak Gondo Darman Oh, sampun Suwargi. Terus. Terus Suwargi Kinarto Sabdo. Sampun Suwargi. Nggih. Pak mantep ya. Saking Karang Pandang Ki Mantep Nah. Walah, Sudarsono. lah sampun Suwargi malih. Terus apa? Dan iki Mbak Eka kok Wonten Jogja ugi Ki Seno Nugroho Oh, iya. Suwargi. lah kok sing didereki kok malah wis Suwargi kabeh terus piye? Memang kula niku sinden gegeblok. Oh, sinten pageblok umpama. Nggih. Sinten pageblok angger deloki ndang mati mulakno aja deloki wae. Panjenengan hati-hati le. Nggih. Monggo, Mbak Eka. Tingane. Ngambara ing ngawang Dudu gendu. Penyanyi larang ya suarane ya mat. Pun rebuk larang Pak niki ten mriki niku pokoke saweke ya awake dhewe ya. Nggih. Terserah. Nek ora 20 aku mau. Wah, seduluran pokoknya. Iya, 20 iki karo nggo sertifikat. Kandhani kok. Langut bebasan tanpa Jan nikmate tenan. iki lak ya cengkok saka awakmu to Bude. Kandhani yo. Kowe nyek gelem meguru nang aku. Basane ngono kuwi. Panjenengan mang meguru paling mriki. Mang Tenan rang aku tak gurah. digurah ya Gurah nggo sambel tomat. tenggorokane ya. Heeh. Heeh. Kok mang cecep ngun-ngunane iki. Cecep ngelmune. Angger tak dilat bathukmu wis tenan. Laris kowe. Nara
diresapi karo dirungokke penyanyi-penyanyi kuwi. Nyapa to, Bude? Ya digatekke iki termasuk pelajaran. Iya, awakmu mau ya wis digatekke nembang ket mau digatekke lho karo Angel kandhanane kok anggeran. Pelekke. Katungkul ngumbar gagasan satemati gowo langsung seragenke. ora langgam sik. Ragen langsung ngakone Pak RT pokoke guyak ngono. Langsung seragen apa langgam riyen, Pak Bu? Pripun? Langsung. Langsung seragen apa kebak keramat riyen? Alah, kuwi ke rumah sawan numpak bis. Eh? Wi anu iki lho gendeng kok iso seragen bak. Enek kok. Iki jurusan. Ngetan sithik napa ngawinan? Kuwi jurusan bis Oh, jurusan bis. Surabaya Oh, nang kok. iya. Iki gendeng iki. Oh iya. Jare kuwi iki duwi Jawa ora brengengeng. Kok iso. Iya. Langsung seragenan ya. Seragen. Monggo Ganesha musik dados. Ya. Iki live musiknya Ganesha luar biasa loh Bude. Ya. Jogetnya piye Bude? Kok luwese kaya ngono. sik iki lho. Oh, arek Lumayan 20.000 foto. Oh iya. Oh alah foto karo Bude Beruk ki cukup bayar 5.000. Padha kaya ning Solo Safari kae. Non juruk iki lho 20.000 saiki. Saiki kula mudhuk 5.000 masamu. Apa iso? Heeh. Wah. Tak padake ya foto karo ula. Panjenengan Bu mengke nek badhe foto, mbok menawi griyane mengke tikuse kathah. Alah, wong loro Wis. Wong loro kok ketok le serasi. Monggo sinten melih Kang badhe kesaken foto. Nyolong video 50.000 lho, dek kathah banget lho. Panjenengan mau tak sawang karo Pak Dene Pambiyawara kok ketok serasi. Share padha senenge, share leh padha tresnane. Lah. Napa nggih, Pak? Heeh, wong loro jejer mau kaya Mimi lan Mintuna. Kaya Mimi lan mie goreng. Sing kakung boten ta, sing kakung kaya Kamajaya, bareng sing putri kaya Komodo. Renek bener. Kok adoh imen ya? Komodo ki
Kamajaya ki dewane bagus tengah jagat. Nggih. Nek karo komodo, Mbak. Lho komodo niku. Komodo ki brangkang kok. Wonge wis di tamatke. Piye, Bude? Pun Boten ayu boten, apa. Bu. Ayu boten, Bu. Ora apa-apa. Ayu boten. Ayu. Ora ayu katarak. Ayu. Jan mau bolong. Tak sekseni ya. Piye? Tak tekokne karo ibu-ibu kabeh. Iya. Bude menika cantik mboten? Lho Bude sae mboten? Sae nggih? Bude sae napa sae? Lho, Kon pilih endi nek sae karo sae. Bar kuwi diangkatke ya. Nggih. ora sae iki tegese ya ayu, suwantene ya becik tur sae. Baik niku wau pikantuk Nggih. kabar saking pamonge Pargien bilih mangke tabuh setengah kali welas kedah sampun rampung Nggih, amargi dawuh. ndungkap salat zuhur monggo. Nggih, niki ndang dirampungke. Oh iya tembangé. dirampungke awake dhewe terus balik ya. Iya. Pindah nggon. Cakepane sing kene dhewe piye? Boleh joget gak manten dong? Tak cakati, aduh mesan, sembah madu. Nores ronton, tak gandeng malah Bude, sekali lagi saya ucapkan selamat untuk Mas Eko dan Mbak Salsabila. Semoga menjadi pasangan yang serasi, Ya. menjadi jodoh dunia dan akhirat. Ah, oke. Langgeng temeka puputing yuswa. Amin, amin. Siji meneh ya Bude. Siji sing penting rukun. Heeh, siji. Wong angger rukun rezekine mesti mulur. Semulur, iya ta. Awakmu ya wis duwe bojo ta, Dek? Bojoku mati. Kok mati? Mati apa mbok gecek? Tak cecek. Aja ta, diman-eman kok. Ya pitikno. Oke. Ngono ya Mbak ya. Selamat Mas Eko Mbak Salsabila. Tak bacotke nembange ya. Alah aku sok ya muga-muga ndang iso ngene iki ya. Urung to. Dereng iki. Oh, Mbok menawa omongno piyai kene Karang Taruna kene. turun aku gelem ra. Nek pamane arek golek mantu sing iso menek kambil aku iso. Iya. Katon Ono ya ono. Terima kasih nyuwun pamit Bapak Ibu Mbak manten Mas manten. Baik nuwun sewu karono gemeni wanci.